Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wis mulai ngene. Nggih Bu, sampun. Ya apa mau nang sekolahan? Alhamdulillah lancar Bu. Nanging kula wau boten ulangan matematika. Wah, Tadi ewet soal-soal itu. wale, gak apa wis. Tapi kowe kudu belajar luwih tekun maneh. Nek ono soal-soal sing ora iso, belajar takon nang gurune, aja isin-isin yo lek takon. Supaya luwih pinter. Nggih Bu. Wis saiki kowe ganti klambi, resik-resik dhisik banjur ya. Nggih Bu, dalem kantos rasukan rumiyin. Nggih, monggo. Jauh. Yo, monggo. Bu, ngapunten, Ibu masak menapa nggih? Masa opo mau yo? Opo iki? Adaran kula kraos ngoleh Bu. Oh alah, ya wis mari ngene ayo siap-siap maem ya. Tapi kowe wis salat dhuwur durung? Sampun Bu, kula wau sampun sholat jamaah kalian rencang-rencang. Oh, alhamdulillah. Ya wis mari ngene ayo siap bantu ibu nyiapno maeman ya. Nggih Bu, dalam biyantu Ibu nyiapaken ambenan. Ayo. Tapi kowe wis becik durung? Oh nggih Bu, dalam kesupen. Sak durunge mbakno ini aja lali wis dhisik ya. Iya Bu. Ayo. Wis mari nak maeme. Dereng Bu. Sederhana yo masakan ibu yo. Alhamdulillah Bu, masakanipun Ibu raosipun sekeco. Alhamdulillah. Ya wis. Bu, dalam sekalian izin nggih latihan basket Kapan? mangke sonten Apa pas kapan Sandio? mantun asar. Oh. Kalian rencang-rencang Heeh. Nang ndi? dateng stadion basket Wirabakti. Oh, Wirabakti yo kono yo. Kene iki yo. Kemung kembar yo. Nggih Bu. Budal karo sapa kowe? Sampun janjian kalian Atta Bu. Oh, budal bareng apa? Nggih. Ya wis gak apa-apa. Tapi sadurunge budal ojo lali salat asar dhisik ya. Ibu. Iya, ya wis. Wis nang ngene. Nggih Bu.